Hum ilang awi kena mastu penama sidam. Awi kena mastu silat mringwang jagat karono siran tondo kawe sisaning pisono. Sono sinau lan wilopo restu masih lestantun lampahing buddha. Sinantur tutur katelo tulo tulat mring Raden Waradya. Winursita upama para meniskara karna gya tumiyeng jaman Purwa. Winusuda trengkang dina madama pinardi tameng lalata mangkya tekap wasanane gupita tanpun renggeng pralambang matumpa-tumpa. Marwa panggeng panggung panggunggung sang murweng kota. Purwakaning carita linarik runtuting basa dongeng kuno mesra saya linaras saya karaos. Mula sarira hang rasa ani ruing diri rasa rumangsa rumangsan lir jalma ngilukaca. Jarweh Gusti Raku cahing carita lo becik wis gumelar jroning pakeliran ya kang sejati hamirsani pagelaran ringgit purwa. Surya candra ndaru miyang kartika kinurba kudrat ingkang kawasa sarira trangedri bawana. Pura ing tenging dosina gilir gumanti tanpa gembo teman dadi petanganing dina. Sasi warsi windu kang sarta abad. Daru kulantang artu mangkar sinirambuh Jawa pating krembyah. Dadi apa padhanging kutu-kutu alang atoga buron miyang buron toya dadi branaan kang tanpa wicalan. Jalu manungsa tinitah priya wanita seponto-ponto anut golongane bangsa dhewe-dhewe. Negari pundhita ingkang kadidasa purwa eka marang sawiji adili luwih dasa 10 purwa marang wiwitan. Senadyan kathah titahing dewa ingkang sinungga ing pratiwi kinasungane ngakasa kinapiting samudra. Raja sami anggana raras nanging datan kadya ingkang genep ing dalu samangke. Yekti ingkang sinebat gumlaring negari Ngamarta ya ya negari Indraprasta, ya ing Batana Kawarsa, ya ing Cintakapura. Kapatesto kinarya kandha saratri mangke awit ngupaya negari 100 tan antuk kalih negari 1000 tan jangkep 100. Dasar negari ingkang panjang punjung pasir wukir loh jinawi. Gemah ripah loh Jayakerta tata turaharja. Tur dasar para kawulane sadaya samya sayek saeka kapti akarya luhuring nusa bangsa lan negari. Tuwa negari Indraprasta kena winasta negara ingkang gedhe obore padhang jagate dhuwur kukuse jero tancepe adoh marang kuncarane. Mula datanama mokal lamun ngenguwung tejane ngambar arum kuntaping nagri lah. Sinentawa ingkang jumeneng nata ambek bau denda Anyakawati. Yekti aja juluk Maha Prabu Puntadewa, ya Prabu Yudhistira, ya Prabu Darma Kusuma. Darma Wangsa ya Sang Dwija Kangka, ya Sang Ajata Satru. Narendra ingkang berbudi bawa laksana tur ambek angayomi dharma, angayomi agami suci, angayomi para kawula kang sami angreksa raharjaning negari. Tuwin angayomi dhateng haing sapadha-padha, anggung hangosi dhateng asanes. Jumeneng ing Sang Nata nyata saking setya bektinipun para kadang Pandhawa ingkang ngembat ingering praja. Kapungkul semanten kawibawaning praja awit lamun ta ginunggunga nadyan saratri tanana pedhote. Nujuri sajuga Sang Nata kepareng miyos tinanggil mungguing sitinggil binaturata. Kadhep dening para kadang ngaglah yayah prayit mingkewuh. Tuhu menika pisanipun satriya ing Jodipati kekasih Raden Werkudara. Dening kang lenggah mabukuh amare kerumuka lir konjem bantala. Tuhu menika pisuwanipun Sang Pamadya satriya ing Madukara. Kekasih Raden Arjuna, ya Raden Janaka, ya Raden Permadi. Datan kantun piswanipun satriya kembar kemanikan niki Raden Nakula saha Raden Sadewa. Dereng kang pinangka tetindhing para wadya kasambet piswanipun para mantri, bupati, nayakaning praja. Amber blabar panyaya samudra tatanpa tepi. Maneka busananing para wadya tinon kadi pandraing puspita. Nalika semanten kagiat kadara wekasan nampi rawuhnya ingkang raka nata mandura Prabu Baladewa ya Prabu Balarama. Kepareng lenggah jajar lan sang nata pramila daya-daya den acarani dadi mangkono pangodas maraning indriya ingkang dereng kawedharing lisan. Aku Jritinon ning wase akan busana maneka warna sebab puspiteng udyana yang panjarah sarwara ranggeng manik Narawata ana Obro prabanyo kang sumirat kenyaring tejo liwaran lirki laci siring dadi wimbo kekondong bre ingin katiuping samirono pondro sabaran mangambar kunges ngepeki madyaning pasyakan tandya. Duh Iwang Murbengrat mugi ambabarna pepajar. Duh jimat pepunden kula ing madyapada prapteng delahan Koko Prabu ing Mandura. Dereng dangu rawuh paduka sasampunipun lenggah kanthi prayogi. Kepareng paduka ngaturaken pambagya panakrami tuwin sumengkeming pabekti kula mugi kunjuk wonten sandhap pepadanipun jeng Koko Prabu ing Mandura. Koko Prabu jagat Dewa Bathara. Ih Yai, nggih. Sakalangkung kecadhong kanthi asta kekalih kawontenaken wonten ing Pranaja kacancanging puncak ing weni. Paring pambagyanipun Yai Prabu ingkang rumentah dhateng Rakanto Mandura lan inggih pamujinipun Yai Punta kasambuh Pengayomaning Hyang Agung Lulus Raharja praptanipun ingkang Raka mboten manggih alangan setunggal menapa. Kejawi saking menika astutinipun ingkang Raka sayogi katur wonten ngersane Yai Samyaji. Gurawalaning penampi kula paring pangestawanipun Koko Prabu sangit kula pundi saengga jimat paripih. Samangke mugi kaskecakno anggen pinarak lenggah Koko Prabu, Koko Prabu. Nggih Yai nggih. Sampun mboten kirang prayogi. Wah, Baladewa kakangku, sarawuhmu aku ngaturake basaku lan bektiku katur ngersane Baladewa kakangku. Kadhangipun Kakang Yai Werkudara ngaturake pangabekti banget ndak tampa karya bombong penggalihipun Kakang. Pastunipun Kakang wae tumrap marang Si Adi Werkudara. Yo, tak pundi dadi jimat nadyan kula semanten ugi Koko Prabu ing Mandura rawuh paduka keparengipun Arjuna ngaturaken sumungkeming pangabekti. Kadhangipun Kakang Dimas Jaraka banget tak tampa andhayanana teguh kayuwananing pun Kakang. Astutinipun Kakang wae geage tampanana Yai. Nuwun kapundi wonten ing mestaka mugi ndadosna jimat paripih. Nadyan ingkang rai kembar rawuh paduka Koko Prabu ing Mandura ngaturaken pangabekti Koko Prabu, ngaturaken pangabekti Koko Prabu. Yai kembar wis tak tampa ndadekke gumbiraning manah. Duh Koko Prabu jimat pepunden kula. Bingahing manah persasat kadidene kejugrukan wukir sari klebaning samudra madu. Inggih awit rawuhipun jeng Koko Prabu. Krana anggen kula ngrantu rawuhipun Koko Prabu pindha ngentosi kumambanging Sila Kresna sileming baeta gabus. Awit nalika Koko Prabu dereng rawuh, raos ing manah kula peteng dedet liwengan pindha bangun kasaputing lebu. Nanging sasampunipun Koko Prabu rawuh minangkani menapa ingkang dados panyuwun kula, biar padhang trawangan raos ing manah kula pepindhanipun kadidene lumampahing wanci panglong kepapak obor sewu. Krana saking pandugi kula inggih namung Koko Prabu ingkang saged minangka dados pepajar pepetenging manah kula. Ingkang mekaten Koko Prabu saestu diagung pangaksaminipun bilih rawuhipun Koko Prabu ing Mandura sanget kula pondhongi mangarsa Koko Prabu, Koko Prabu ing Mandura. Jagat Dewa Benara. Yai diagung pangasaminipun Yai Prabu dene semuran ndatanggen kula minangkani menapa ingkang dados pamundhutipun Yai Prabu. Lajeng cumadung dawuh Yai, wonten wigatos ingkang kados pundi? Lan menapa to ingkang dadosken duh kita ninggalih Yai, mbok bilih saged kawedharing kathah. Soe lajeng kula aturi mbabaraken ingkang Raka sampun sumedya nilingaken karna manglungaken jangga murih terwaca anggen kula nampi sabdanipun Yai Prabu. Yai Prabu, Yai Prabu ing Amarta. Anjra ingkang puspita rum kasiliring samirana mri sekar kadung ko ngas kandhanyo. Maweh raras retnaning griya. Om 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 Ing. Koko Prabu ingkang dadosaken pepetenging manah kula persasat suduk gunting tatu kalih sepisan sampun sawetawis Trimadya candra etang kalenggahan menika negari Ngamarta kados dene nampi wolakipun Jawata. Awit kawontenanipun negari Ngamarta kalenggahan menika persasat remeng remu sorotipun kados layu. Koko Prabu, negari Ngamarta ingkang rumiyin tentrem samenika malah dados tintrim. Ngamarta ingkang kondhang nanging samenika malah kebak ing reh prihatin lan penandang. Kejawi ketaman pagebluk mayangkara nanging ugi kathah prahara ingkang nuwuhaken mapinten-pinten bebanten inggih kurban bondo donya inggih nyawa. Satemah para kawula pating jerit reyungan. Menika ingkang sepisan ingkang kaping kalih wonten lelampahan kados mekaten Koko Prabu ing Ndorowati inggih Koko Prabu Sri Bathara Kresna ingkang pinangka dados pengesuhipun utawi kusiripun para kadang Pandhawa malah sampun sawetawis wanci boten rawuh ing negari Ngamarta. Semanten ugi Kakang Semar Badranaya ingkang ugi pinangka dados pamomong para kadang Pandhawa sampun sawetawis wedal ugi boten seba caos Koko Prabu. Inggih perkawis menika ingkang sanget dadosaken jibeg bebek ing manah kula. Pramila Koko Prabu, rening sawetawis wanci Koko Prabu Sri Bathara Kresna dereng kepareng rawuh saking panginten kula inggih namung paduka Koko Prabu Mandura ingkang kula anggep pinangka dados wakilipun Koko Prabu Kresna ingkang mekaten kepareng paring sabda tumrih dados wajaring lelampahan menika Koko Prabu, Koko Prabu ing Mandura. Jagat mangestu wayah bener jagat. Sabdanipun Yai Prabu sampun kula tampi kanthi terwaca. Nanging Yai, tumrap kula menika malah kepasan yudha katujuh kinu. Tegesipun kaleresan. Menapa daruranipun mekaten Koko Prabu? Inggih, inggih. Krana Yai Prabu Punta kala wau ngendika, bilih sampun sawetawis wanci Yai Prabu Kresna malah dereng rawuh wonten negari Ngamarta. Lah sejatosipun prapanipun ingkang raka ing Mandura menika malah ugi badhe wewarta dhateng paduka Yai. Badhe paring kabar babagan menapa Koko Prabu? Lho, menapa Yai Prabu dereng pirsa? Rikalenggahan menika Yai Kresna sawetawis wonten pundi? Inggih dereng Koko Prabu. Lah menika kula caosi prisa Kyai, bilih sampun sawetawis wanci Yai Kresna samenika malah mapan utawi lenggah wonten Karang Kadempel. Pramila boten ana mukal menawi Yai Kresna dereng saged rawuh wonten negari Ngamarta. Kalebet Kakang Semar inggih boten seba caos. Krana inggih nembe kedayowan Yai Kresna niku lan mbok menawi Yai Kresna wonten Karang Kadempel menika namung badhe nyengkuyung dhateng gegayoanipun Semar. Satemah Yai Kresna klepian lan lirwa dhateng jejibahanipun minangka dados pengayoman lan kusiripun putra para kadang Pandhawa. Menika Yai. Lah menapa Yai Punta dereng prisa utawi mboten dipun tarosi bab gegayoanipun Kakang Semar? Inggih dereng Koko Prabu. Kakang Semar gadah gegayuhan punapa? Wah, lah dalah Yai. Kakang Semar ing rikalenggahan menika gadah gegayuhan badhe mbangun kayangan. Pramila lajeng dipun sengkuyung kalian Kresna menika. Wah, Baladewa kakangku. Piye? Kepareng aku sumlatur. Yo. Dimas Werkudara napa? Aku tak takon. Semar kok bakal mbangun kayangan kuwi sing mbok karepke kepiye? Lah ya kuwi. Pun Kakang dhewe ya gumun. Nganti tekan saiki sih tuwuh tandha pitakonan, Semar kok malah mbangun kayangan ki mengko karep sing kepiye? Umpama to mbangun kayangan banjur kayangan ngendi sing bakal dibangun? Merga kayangan kuwi werna-werna. Moko kayangan kuwi papane para dewa, tur manggone ya ora ana ning Marcapada. Umpamane Semar bakal mbangun kayangan, yen manut wawasane Baladewa kakangku, wah kuwi bener apa salah? Loh, berkat pakardine Semar kuwi mau genah yen to luput. Kok Baladewa kakangku iso ngluputke? Dasare apa? Werkudara, nggih. Pun Kakang wis ngendika ing ngarep yen to kayangan kuwi papane para dewa. Tur ya wis duwe jeneng dhewe-dhewe umpamane Kayangan Suralaya, ya Kayangan Jonggring Saloka, Kayangan Kaendran, Kayangan Nguntara Segara, Kayangan Suduk Pangudal-udal lan sak panunggalane. Mula yen Semar bakal mbangun kayangan kuwi tak anggep luput gedhe, luput gedhe. Lupute nggon ngendi? Lupute merga Semar wani nyahak wewenange ratu-ratune para dewa ing kayangan. Ya kowe pukulun Bathara Guru. Dadi umpama mbangun kudune sing wenang bangun ya pukulun Bathara Guru. Neng nek tumrapaku perkara iki ditelusur luwih dhisik, aja grusah-grusu mundhak kesluru dalan buntu. Lan aja nganti awake dhewe malah dadi klora-kleru karo Semar. Ya nek sing dikarepke Semar bakal mbangun kayangan kuwi kaya sing dikarepke Baladewa kakangku. Lah nek dudu kepiye? Mula perkara iki awake dhewe kudu pratitis. Lan yen pancen ancas lan gegayuhane Semar kuwi tumuju marang kautaman kang migunani kanggo bebrayan agung. Wah, awake dhewe kudu sabiyantu lho. Lah kok malah arep dibantu kuwi kepiye to? Semar bakal mbangun kayangan kuwi genah yen luput. Lah kok malah arep tok bantu kuwi kepiye? Durung karuan luput. Wong kuwi aja gampang nibake cupriya, kudu ditelusur, ditaliti dhisik. Nek pancen Semar ancase becik kudu dibantu sautuhe. Ya wis sakarepmu, sakarepmu. Mengko dibuktekke wae, mengko dibuktekke. Yai. Yai Punto, Koko Prabu kados pundi? Sampun. Babagan Semar badhe mbangun kayangan mangke dipun rembak malih. Lah samenika ngrembak babagan negari Ngamarta. Ingkang kados kenging molak utawi nandhang pagebluk. Inggih cumadung dawuh kados pundi Koko Prabu? Yai. Kula menika kadang sepuh. Dasaripun kula inggih pun tuwa, wong tuwa menika kedah saged kangge gondelan. Ampun ngantos mrucut saking tembung tutur, uwur lan sembur. Pramila senajan kucem-kucem dipun raupi, mrica kecut sauni-unine kula badhe matur. Mbok menawi dados rana amberat gebluk ingkang nimbrung ing negari Ngamarta, Yai, Yai Punto. Inggih Koko Prabu. Keparenga paring dawuh, Yai. Wontenipun ruhara prahara kang lan kawontenan ingkang kebak kenging prihatin ingkang tumampu ing negari Ngamarta menika yen saking wawasan kula menika sejatosipun mujudaken pepenget utawi pepeling saking Gusti ingkang nyipta jagat ngemutaken dhateng para warga ing Ngamarta utaminipun para Pandhawa supados purun awas diri lan dandani dhateng pakardi. Nuwun sewu Yai, nuwun sewu. Kula mangertos bilih warga agung negari Ngamarta menika kebangetan anggenipun dewa-dewaaken dhateng pusaka inggih menika Kiai Jimat Jamus Kalimasada, payung tunggul naga lan tombak Karawelang. Menika kesangeten nggone mundi-mundi nganti padha lali dhateng Panembah Jati ngiwakake nggone bekti marang Gusti merga padha nyembah kalian wujudipun pusaka ingkang dipun aji-aji kalian tiyang Ngamarta. Nyuwun pangapunten menika klentu klip lepat Yai lepat. Lan dosa ingkang boten saged pikantuk pangapura saking Gusti menika. Menawi ngantos mlengos saking panembah jati lajeng nyembah kalian bangsane pusaka, bangsane kayu, watu menika dosa ageng. Lah pramila saking wawasan kula kangge nyirep reretu ingkang nimbrung ing negari Ngamarta, prayoginipun jimat kalimasada lan pusaka sanesipun menika kedah dipun singkiraken. Menawi perlu dipun lebur utawi dipun larung kemawon, Yai. Wah, boleh Baladewa kakangku. Piye? Aku sumula atur meneh. Wis cetha lamun jimat jamus kalimasada kuwi paugraning praja, dasaring negara lan pepakeming bangsa. Yen nganti mengko para kawula didohke saka kalimasada, apa ora banjur ngrusak marang rasa panunggal lan bubrahke rasa kamanungsan. Kuwi Baladewa kakangku. Lah sing kleru ya mapan ana kene iki Werkudara. Gusti Pangeran kira ya wis paring wujuding wedha suci ingkang pinangka tuntunaning kajiwan jupuk lawan agama kang rinasuk. Yen pancen Pangeran wis paring pranatan lumantar wedha suci, kena ngapa kok menungso gawe tatanan dhewe lumantar wujuding jamus kalimasada? Menungso kuwi ora perlu gawe aturan. Krana pernatan sing wis digawe Gusti, menungso kari nindakake perintah ngedohi marang cegah. Koko Prabu Mandura, keparenga kula sumela atur. Ya, Arjuna kepiye? Warga agung negari Ngamarta menika boten namung dumados saking setunggal agama, nanging pinten-pinten kapitayan. Menawi namung ginakaken setunggal paugraning agami lan wedha suci, tartemtu niki badhe nuwuhaken daredah lan nuwuhaken bab-bab ingkang boten prayogi lan boten sami ngurmati dhateng bedaning agami kula wau Koko Prabu. Lah yen dibedake ngono kuwi mula ayo dipadhake pramila Yai Punta. Menawi pancen Pandhawa kepengin pedhot ingkang nglimputi negari Ngamarta menika enggal sumilak. Srananipun pusaka jamus kalimasada, payung tunggul naga lan tumbak krawalang kedah dipun lebur, dipun larung. Monggo wangsul dhateng panembah jati lan tuntunaning wedha suci. Menika tentu badhe manggih tentrem lan boten badhe eneng-enengan, boten badhe sikut-sikutan kados mekaten mriku. Yai Prabu, sigra-sigra yen pramana kanca, sigra ngraketa nawang sesangka. Goyang lenggahing Sri Nalendra ambek maros ing sang katriku mulung mangrempak. Katriku mulung mangrempak ing waja goroda goloreh kakiri kiri, goroda goloreh kakiri kiri kumregut makut mangajab. Oh, wau to. Kadang-kadang pengantikanipun ingkang Raka Nata Mandura Prabu Baladewa satemah karya legeg jroning wardaya Sang Prabu Puntadewa. Nanging caritaning mriku anglenggahe kanyut pinangka wardu, kanyut wong angganten wardu wong akecoh nginango durung abang ida dereng manjing pertala kasaru geger paseban Jawi. Tu menika pisanipun utusan saking Karang Kadempel. Punakawan Petruk Kantong Bolong saha punakawan Bagong Miyak sagung para ingkang sumewa dadosaken horeg ing pasewakan. Kanca, ana dayuh. Ih, ana dayuh apa? Ana. Walah lagi ngrungokke aku. Ana dayuh, ayo minggir, minggir. Ya ana dayuh, jaluk dalan, jaluk dalan. Yeah. Sinowati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra lumut hambek ganggeng awito dedenceng dencengan oh nganti gawe oreken pasewaken jebul iki suwane Petruk padha kanthi raharja pisuwanira Petruk kantung bolong nduk ndun amit pasang kalimantan biti nembung lodoni dumaring tawang-tawang inggih inggih awit mundi pangestunipun sesembahan kula Sinuwun Prabu Punta lulus raharja suwan kula mboten manggih halangan setunggal menapa sembah pangabekti kula mugi kunjuk sinuwun. Yaya Petruk wis ingsun tampa kakarya bombong ing tias pangestuning sun wae tampanana. Inggih, inggih. Sanggat anggen kula mundi dadosa jimat. Aku kok ora dibagekke ya, Truk ya. Metu wae, Kang. Kowe iki bak-bake ya. Lah aku nek ning kene iki wae, Truk. Ya, ning kono kuwi wae anteng. Wah, Petruk. Slamet tekamu. Inggih. Pangestunipun Ndara Werkudara wilujeng sowan kula. Bekti kula katur nggih, Gus. Ya, tak tampa. Petruk esmu sumengko pengawak bajra banjur ana wigati apa tumuli matura. Apa pancen sira diutus dening Kakang Semar? Inggih, inggih. Kepareng matur mbok bilih wonten lepat atur kula mangke nyuwun gunging pangaksami sinuwun. Ya ya ora dadi apa Petruk. Nggih, matur nuwun, matur nuwun. Waleh-waleh menapa sinuwun, waleh-waleh menapa? Sowan kula menika jane dipun kangken kalian Bapak Semar, Bapak lumantar kula saestu nyuwun pangapunten yen pinten-pinten pisuwanan niki mboten seba caos teng negari Ngamarta. Merga bapak niku jane sakniki nembe ngempalaken para kawula ing Karang Kadempel sumrambah dhateng para warga ing Ngamarta krana bapak sakmenika kepengin badhe mbangun kayangan. Lah niku mongko sampun cetha bilih ingkang ngayomi para kawula Ngamarta menika paduka Sinuwun Prabu Puntadewa. Lah kalanggahan menika paduka Sinuwun Punta sakadang Pandhawa katuran supados rawuh. Supados rawuh wonten ing Karang Kadempel nanging Sinuwun Punta anggenipun rawuh supados ngasta kagungan dalem jimat kalimasada pamrihipun menapa? Supados para kawula niku enget dhateng dasaring praja eling kalian paugraning negara sabab kalimasada ingkang kaperang dados gangsal inggih menika setunggal bab panembah nomor kalih menika apa ya kose bab rasa kamanungsan nggih napa mboten ya Petruk ingkang nomor 3 menika aduh olehku maca ning omah mo apa ya manunggaling bangsa. Iya menapa mboten? Iya Petruk. Nomor 4 utawi nomor sekawan menika kawe kawaduh apa ya? Kawicaksanan. Lajeng ingkang nomor gangsal menika inggih adil warata. Lah menika kersanipun Bapak Semar mboten namung diapalke. Ning bener-bener dihayati lan diamalaken mungguing bebrayan gung. Sinuwun lan menapa ta sebabipun negari Ngamarta menika kok ketaman tintrem lan prihatin, ketaman prahara kathah kawula ingkang boten rukun niku merga pun lali kalih jati diri bangsa ingkang nami jimat kalimasada. Pramila mawantu-wantu panyuwun kula para pepundhen kula Pandhawa katuran ninggal rawuh ing Karang Kadempel kanthi mundi jimat Kalimasada supados para kawula menika ayem tentrem jenjem krana yen para penggedhe utawi wakil rakyat kersa rawuh teng isor niku wong cilik niku padha marem estu niku. Makaten atur kula wonten lepat nyuwun pangapunten wasana mugi dadosa penggalian lan kula nyadhong dawuh pangendikanipun Sinuwun Prabu Puntadewa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo yo Petruk, nanging sing gedhe pangapuramu mestine sira wis uninga kalamun kalanggan iki pasyawakan agung kerawan Koko Prabu ing Mandura. Moko katemben wae ngrembug babagan retu ingkang nempuh ing negara Ngamarta lan manut dawuh pengendikane Koko Prabu Baladewa. Ngamarta bisa sirep saka pagebluk lamun para Pandhawa lan kawula Ngamarta gelem nyingkirake pusaka ya kuwi jimat Kalimasada, tumbak Karawa lan payung tunggul naga. Lamun pusaka katelu kuwi disingkirake bakal manggih ayem ayem tentrem Petruk. Pusaka tiga disingkiraken. Lho, disingkiraken pripun? Disirnake. Mboten digadhekke mawon. Menawi digadhekke kula diparingi separo. Ora Petruk. Lho tegese berarti dibuang, dicali, dilebur, dilarung ngaten. Ya mengkono kuwi Petruk. Sing ngendika ngoten niku sinten? Koko Prabu Baladewa. Jane le ngendika ngoten niku duwe pikiran mboten to? Nuwun sewu lan nyuwun pangapunten mboten kok ateges jenenge wong niku bekti utawi nyembah dhateng pusaka niku mboten. Nanging menika ngurmati dhateng para leluhur kina. Para pahlawan ingkang sampun yasa wujudipun pusaka ingkang endahipun kados mekaten. Lah kok gledhek petele kok mung arep dibuang niku nalare pripun jane niku? Gek le mikir iki kepiye ngono lho. Mongko Pandhawa niku riyen le golek ya rekoso lho. Niki pinangka tandha sejarah lho niki. Mongko wong ki yen lali sejarah niku sami mawon kalih lali sumber. Mongko yen lali kalih sumber bakal ketiwasan. Mula jas merah. Jangan sekali-sekali melupakan sejarah. Jas merah Petruk. Nggih, jas merah. Menawi jas kuning menika benten melih kunan. Ngaten, ngaten. Nganggo wedha suci Petruk. Mongko Ngamarta niku kapitayane beda-beda. Yen namung ngangge wedha suci siji kira-kira trep napa mboten? Pripun? Mila bab menika kedah dipun penggalih. Mangke nek jimat Kalimasada lan pusaka sanesipun badhe paduka caosaken dhateng Sinuwun Mandura, ya yen niki Ratu Mandura asli. Niki nek gadungan pripun, nek palsu pripun ora? Soale nek jaman sakniki niku sulap niku kathah. Wong sakniki nek mobil penyok niku dikethok magic. Pun saged kathah magic lho sakniki. Magic kuwi apa Petruk? Magic niku sulapan utawi atraksi. Sakniki enten lho teng online-online ngaten niku sing jual topeng wujud manusia. Niku bahaya niku. Niku jenenge magic. Iya Petruk. Mengke kurang bejane malah Kalimasada terus didol digadhekke kepiye jal? Pripun? Mongko riyen pun ate digadhekke to? Petruk ora ngawur, mboten guyon sithik kowe kok. Gau nek kejem-kejem ki. Niki lho anteng sing jak guyon wae anteng kok. Jenengan omong wae. Masakke langsung. Gau nek ngono kuwi. Mergo ngerti nek kringkihane Pandhawa niku mapan ing jimat Kalimasada niku. Ngati-ati ngatos-atos waton Prabu Puntawa wis ora ngasto Kalimasada Ngamarta gari ngrubuhke. Napa mboten bebayani niki mengke? Mila wonten tetembungan sedumuk bathuk senyari bumi. Gandeng jimat Kalimasada menika paugeraning negari. Mulane ana wong sing arep nyirnake, lah mbok dewa mudhun to wis. Lah mbok Ratu Mandura sisan nek wani nggarusiku, nek wani arep nyirnake Kalimasada, rawe-rawe rantas, malang-malang putung tetep ajeng kula tabrak. Kula wonten dawuh saking jagat Wanasmani jajalan iblis lanat. Aku wis graito pasukan agung sing wibawa kaya ngene. Janji ketekan dagelan elek kaya ngene iki. Nggih nyuwun ngapunten nggih. Ngadeg. Bakale mesti bubrah kabeh burahe. Menawan Petruk. Kowe nek ora ngerti tak kandhani yo. Yen para kawula Ngamarta padha nyembah marang Jumat Kalimasada kuwi dadi dosa. Dosa sing ora oleh pangapura. Mangke riyin nuwun sewu. Sing nyembah kalih Kalimasada niku sinten? Sing nyembah niku sinten? Panjenengan mesti nganggep yen to wong Ngamarta niku do musyrik, ngaten to? Nuwun sewu lho, nuwun sewu. Musyrik niku werdine napa? Jenengan prisa napa mboten? Musyrik niku mboten terletak dari perilaku dan bedanya, dan bendanya. Tapi terletak pada pikiran orang itu sendiri. Tegese musyrik lan boten niku sing iso ngarani ya sing nglakoni. Wong liya nyawang boten saged biji. Ning nyatane kabeh wong do ngaji-aji Kalimasada. Nyatane kaya ngono kuwi, anane ngaji-aji niku mergo paugraning negara. Aku tetep sabar lho niki. Kula tetep sabar lho niki. Yasane para leluhur lan para pahlawan. Lah kowe bapakmu Petruk Semar nggone ngreka-reka nglumpukke wong pirang-pirang bakal darbe sedya mbangun kayangan kuwi karepe piye? Karepe kepiye? Apa Semar ki ora noleh karo gethoke ing atase mung wong kere batur gedebar 27 kok arep bangun kayangan kuwi padha karo cebol gayuh. Gayuh. Ah lali to, lali to. Lali. Mula ndok nganu kula sinuwun atos-atos lho niki mengke nek gadungan barang mengke nek palsu, nek magic iki kados nganu kedah taliti surtiti ngati-ati duga prayoga digawa. Ampun aja kaya bocah cilik. Kowe omongan apa kowe? Mboten. Kuwi Semar ki mung wong kere tak kandhani. Semar ki wong kere. Kere wae dipangan angel parandene arep bangun kayangan ki. Semar kuwi duwe pikiran apa ora? Ganti personil, bro. Salin bubuhane bol, Prabu Bol. Lho lho, Bol ki sapa? Lah jenengmu ki sapa? Jenengmu Prabu Balada to, diundang Bol kok nesu. Ya nek rak ngono kuwi jenenge jangkar karo ratu, ninggal tata krama ora ngajeni. Lho, sampean ya ora ngajeni kok. Sampean ya ora ngajeni karo aku nuwun sewu. Pancen sampean ratu ning ratu rak nek apa jenenge rak ning Mandura. Ha to lehmu dadi ratu. Nek teng mriki padha-padha daya, padha-padha oleh wedang segelas kowe kok kemaki. Luwe-luwe sampean wis wani ngelek Bapak Semar ki mung wong kere wong mung batur gedibal 27. Lho perkara sampean ngelek-elek, aku ki ora apa-apa ngelek-elek Petruk karo Bagong ki ora masalah. Monggo, ning nek wis wani ngelek-elek Bapak, Bagong sing ora trimo. Petruk barang jane ora trimo ning ora wani. Arep dikepiye wae, senadyan Semar ki wujude elek ning bapak ki sing wis ngukir jiwa ragaku. Mula wajib tak aji-aji. Ning nyatane bapakmu kuwi mung batur. Wong ora noleh karo gethoke. Lho sampean ki ya ora noleh karo gethoke kok. Lho iso ngono? Aku ki ratu, aku ki ratu. Ratu napa? Nek mbiyen ora tak coblos ya ora dadi ratu kowe kok. Ngarep ngarep dicoblos kowe kok bingunge. Malah mlayu-mlayu. Omongan apa, Gong? Ora, Ding. Ketrucut ya aku. Kelingan apa mboten sakniki? Jaman sampean ajeng nyalonke mbiyen ngoyak-oyak aku lek ku ndelik nang ngisor meja barang digoleki, diwalik mejane. Lek ku ndelik nang tengah alas gawe kontrakan dhewe. Lek ku mbangun dirubuhke. Sesuk coblosen aku, Gong, ngono kuwi. Kaya ngono kuwi, Wis cekak gampang rasa kakean grom sing tanpa guna. Ora patut ing atase ana ing pasewakan agung kok nganti darta kaya ngene. Lan persajan anane Semar arep bangun kayangan iki, aku sing ora trima. Semar ki mung derajat apa mung arep bangun kayangan. Mula nek Petro ora trima Semar tak elek-elek. Saiki nganggo cara sing merwira. Lho, lah kersane pripun kersane? Ayo, metu njaba, metu njaba, golek papan sing jumat. Wo, lah ngejagrut, ayo tak ladeni bol. Metu njaba. Ya, metu njaba. Metu njaba. Harus maning jajalan lan bane iblis larat. Udara kahanane kok dadi kaya mangkene Koko Prabu Baladewa lan Petruk malah padha sulaya rembug. Piye Werkudara? Wah, wis ben. Baladewa kakangku ya duwe atek-atek dhewe. Pancen aku ya wis supriya karo Baladewa kakangku. Kok lagak lakon lan lagiane beda kelawan padatan. Nanging aku ya percaya Petruk kae wis gerang. Mestine iso ngrampungi perkara iki. Ya banjur bab nggone Kakang Semar bakal mbangun kayangan dibantu. Wah, disenguyung sawutuhe. Ngelingono Semar ki momong para Pandhawa kuwi bebasan wiwit kuncung nganti gelung. Wis nganti ora bisa diitung lelabuhane Semar. Mula Pandhawa wajib mbantu nek perlu Werkudara saguh dadi tombok. Nadyan Arjuna inggih makaten Koko Prabu sagah mbiyantu dhateng sedaya bot kerepotanipun Kakang Semar. Senadyan ingkang rai kembar ugi sagah bantu Koko Prabu, ingkang rai kembar ugi sagah bantu Koko Prabu. Ya yayi kang mengkono sumengko. Yen kahanane Ngamarta wis sayem tumuli tedhak ing Karang Kadempel yayi. Nanging saiki siadi wae supaya metu njaba awat-awatana Petruk lan Bagong lan Koko Prabu ing Mandura ingkang wigati para kawula kang ora ngerti marang pojok lereting lelakon aja nganti kasempyok yayi. Ya aku njaluk pamit. Kula inggih nyuwun pamit Koko Prabu, nyuwun pangestu yayi. Surtiti ngati-ati lan aja nganti cidra ing ubaya ya yayi. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.